iya lah bis nah elang aja iyalah oh nah ayo oke ya apa iya wah kesel bilang dong sirama tau nah iki ya wis ping second lah ora kerasa ale siji loro papat lima enam pitu wolu songo sepuluh nah balik puter ya ayo mo enam wolu guys salah alam di alam slow elon lihat lu aduh lala apa Lapen apa nek wis. Ayo. Alah. Ayo piye? Langsung loro. Ayo. Kaki. Alah bisi senengane. Ayo, apel apa? Ayo pik. Joget pik. Lho mandelik lho. Ayo. Di. Lho. Kok nak terus serana ayo di.